sembah sewu nuwun. Iya. Para mbak-mbak sing kepareng buka swasana ning limbukan iki ya, Nak. Iya, suwan menyang endi? Rutin saben taun. Iya. Nampa dawuh timbalane dukuhe pugeran, Nak. Iya. Awak dhewe supaya sowan mrene. Mbah, matur sembah nuwun karo Pak Dukuh sing isih tresna karo budaya. Lah iya, lah iya. Mula bengi iki ngadani bersih dusun pugeran sinambi ngresmekke ya kuwi pengecoran Pak Dukuh. Lho. Ya napa pengecoran dalan? Heeh. Dalan Mubeng RW sing wis dicor bareng-bareng diresmekake. Iya. Muga-muga iso dienggo sak kabeh ya, Nak. Iya. Di migunani tumraping masyarakat pugeran, migunani tumraping para ingkang padha nggunakake jalan mau. Amin. Ya kuwi sing dijaluk. Matur suwun karo Pak Lurah Mindi, Pak Lurah Meguwo sing wis kepareng isih tansah ya mung mau bengi eneng Purwomartani panjenengane kagungan kajat dhewe ya kuwi pengajian abar mula ora iso rawuh. Ning nek eneng tlatah Meguwo mesti rawuh tur mesti nunggoni, Nak. Iya, ya iso ora apa-apa, Mak. Iya. Lah iki nang kene iki jan iki apa sida apa ora, apa sida apa ora. Iya. Mergane ya ngenteni dawuhe Pak Dukuh kuwi mau. Heeh. Sidane sida, wis sida ya, ya ning ming semene ditik ya. Ya ora apa-apa isa karang ya wis kaya sedulur kok, Nak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Muga-muga tansah jinangkung ingkang tentreman kawijengan kebagas kewarasan ayom ayem rukun tetunggalan manunggal. Pedukuhan pugeran kene nering sambikala tekan jaman apa wae ya, Nak. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ayo diwaca layange pirang-pirang bareng tekan limbuhan kok ting jerdul ora karo-karuan. Ya wis ben ora apa-apa. Iya. Mboko siji engko diaturake, saka bumi perkemahan. Oh iya, iki sapa iki, Mak? Mbo aku ora patek kok kaya medeni layange nganggo cap barang. Iya. Kepada yang terhormat Bu Cange, saya Pak Suwadi dari Babarsari. Telepon. Wah, nganggo telepon barang. Minta lagu Gubuk Asmara dinyanyikan oleh Elisa, Udang Kuning dinyanyikan oleh Tatin. Oh iya. Edan wis do ngarani sinden dhewe-dhewe. So tak golekne ganti sindenku. Iya. Sing kira-kira do rapal wae. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Seno niki saking penggemar nyuwun tembang Kijing Miring. Oh iya, lah mbok dibenakke riyin. Heeh. Mesake kok. Sindene Mbak Ayu, Mbak Tatin, Sri Deman, Mbak Elisa. Kalih Mas Solikin. Oh iya, saking penggemar Catur Wulandari. Oh iya, Biayi Putri iki. Heeh. Bu Cange nyuwun ketoprakan. Oh iya, sumintene dan bintang tamu Pak Dukuh Pugeran kalih Tatin. Oh iya. Saking kelompok kandang puger asri. Wah lah ya wis iki pira iki wani ngaran iki wani pira ya. Lumayan. Karo iki, Nak. Ya. Wah, ha iki kaget aku. Nyuwun lagu kok dite sak gepok. Oh iya. Mongko isih ditaleni nganggo tulisan bang. Selamat malam Bu Cange, saya temu hari tadi mau minta lagu Podang Kuning sama Gubuk Asmara. Yang nyanyi minta Mbak Ika Suhesti. Oh iya. Oh iki. Oh, ning 2000-an ayo. Ora apa-apa. Sesuk awak dhewe ora ning Jakarta to, iki dienggo nguyuh bareng-bareng. Ya. Pokoke nek sing ngejak aku tak bayari. Ya. Mumpung ana dit sak gepok iki, wah. Tak kira nek tak delok saka dhuwur ngene iki mau ya kaya wangun kae. Pikirku iki nek misale 50-an terata omongke kanca-kanca kok. Watakku. Iya. Mau ngene iki soalé ya, tak buka kan ngene iki. Iki nek 50 nek aku arep menang bae ora arep omong. Bul barang tak delok iki 2000. 2000 ping pira iki, Mak? Ping semene iki 100 lembar ping 200. Iya, ya ora apa-apa ya lutung. Lumayan, Nak. Iya.
rasa diudari wong nang ya. Matur sembah nuwun. Ayo mboko ngiji-ngiji no. Ya. Diaturake. Ya. Monggo sindene eneng pira? Eneng 8. Ya, mergo diancam ro Maduka Pugeran. Sindene sing akeh lho, 8 lho. Aku ya muni dhuwitmu iki pira, aku ya. Iya. Ngarani kok sinden werna-werna. Iya, ya karang wis biasa iki mau ya wis macak Jawa ya engko diaturake no. Ya. Aja rotatin, mung tak gawake pemain ketoprak e. Iya. Sopo? Rewani mesti gayeng. Oh iya. Engko si Den Mas Broto iki dukuhe Pugeran anike suminten dadi engko men dioyok-oyok rewani. Iya. Ngono ya. Ratin ora gayeng, Ratin iki wong jireh. Iya. Ming anule jera-jeri tok Ratin. Titik-titik anggere didemek kayane. Hei. Ha sing marahi apa penonton iki do tergila-gila iki ya le. Hei. Ora sing ngene iki to. Sing ngene iki lho. Ayo, bareng ra gelem kok dipernahke yo. Ya, alon-alon, Mak. Heeh. Ngatur ke apa sih? Lah iki sing ngono panyuran Mbak Ika Suhesti mau diaturake. Ya. Luar biasa iki. Podang kuning karo gubuk ayu kok ditum. Ya. Monggo jumeneng Mbak Ika. Wah. Ya. Mbak Ika, Mbak Tatin, Mbak Elisa embeng iki. Ya. Kau ora ana sing nyuwun sluku-sluku bathok sing nyekar Mbak Wahyu saking semoyo. Soale kene nembah sluku-sluku bathok iso kuwalik. Kuwalik piye? Usluk-usluk. Sluku-sluku. Kula seneng usluk-usluk. Iya. Ayo ik diaturake. Heeh. Pamundutane sinten, Pak? Piye? Pamundutane sinten? Pamundutane si. Teng slebar ora karo-karuan iki. Ora ana tulisane. Okay. Oh, Pak Temu Hartadi. Oh iya. Pak Temu Hartadi. Temu Hartadi. Iki dipinangkani. Iki kakange Temu Ireng. Adine Temu Poh. Apa? Adine Temu Poh. Temu Poh iki apa? Ya jamu. Temu Poh iki jamu apa? Nek ngerti ku Temu Ireng, Temu Lawak ku jamu ora ana jamu Temu Poh. Enten nggih. Ora ana. Weh ngeyel. Dinggo tamba apa Temu Poh kuwi? Di biasane dinggo gawe gudangan. Lah jenenge kudu jamu kuwi lawuh kaya. Mboten ya kaya empon-empon iki lho, kok ngeyel to. Empon-empon. Empon-empon ki jamu iki lho, Pak. Ning aku durung tau sak suwene aku cilik mbiyen sok dicekoki emakku. Heeh. Mergo awakku mbok iki ora gelem mangan. Tekan semene iki lho tau murung wong nembung. Napa bu jamune Temu Poh ngono ro ngono. Wis iso tak gawake. Nek Temu Ireng, Temu Lawak. Ora, Temu Poh ki apa? Nek Temu Empang malah wis tau ngerti. Jamu apa nek kuwi? Ah ya jamu sehat. Oh. Mulane jenengan ra sehat. Ah ngomong mergane kok ora sehat? Ora tau. Mayo yo wis ora sehat dirembuk kuwi tenan. Temu Poh kok. Iya. Ayo. Ora ngayel lho. Leroran aku ge iso. Ngantuk? Heeh. Bubuk po. Nyondo mayang. Tandangi tenan. Wong kon mayang kok malah ngantuk. Sembetengan. Udek-udek macan turu. Ah. Mboten. Napa niki? Bubuk asmara sik. Aku iki spesialnya gubuk asmara kok. Ya, kek tuku jamu Temu Poh. Ora usah tuku, sesuk tak gawake. Ya iya, tak ndelok kaya apa ora ana jamu Temu Poh. Iya. Mbok takono piyai Pugerane nek tuku mesti Temu Lawak, Temu Ireng. Terus apa jeneng iki? Ndeg-ndeg cacing ngono kae. Napa ndeg-ndeg cacing? Aku mamrai doyan mangan ki jenenge ndeg-ndeg cacing. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar
ora digletek, tetep aku sumeng iki tetep matane kaya kraket. Kae lho, tulisan kae lho, ada kamar kosong kae lho. Walah. Marai ngantuk napa niku? Ah iya, kae anggere mengko dene weruh kae terus. Kaya ndangar rono. Kulino. Apa Pak? Wiwitane bayang aku nang jero ora sediani kasur. Wah, saya nggo slonjor nenake ra jamak-jamak. Ya. Lingsem yen ke mutan layangan lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyan nengku bukas moro ya nenone nanone nano ya mangga. Thank you.
njaluk saweran ora? Ya njaluk. Njaluknya tak kei iki iso didomong sak rombongan. Insyaallah. Lah piye gelem apa? Ya ora apa-apa. Wis ora apa-apa yo. Nyeta tambahi siji. Matang ewu. Kabeh to, Pak? Kabeh piye to? Lah kancane omah napa iki lho. Iki semene iki karepe dienggo sak rombongan. Oh. Sinden iki matang ewu, matang ewu, ngelawet 2000, 2000. Terus esuk-esuk ora bayaran. Iki nggo tuku apa nek 4000? Wis sae entuke. Kanu temu po. Temu po. Hah? Hah, bocah kok demenake. Semono kok ditampani. Pak. Ikhlas. Oh, nyo tak tambahi. Loro meneh. Oh, piye? Ora ngeleng kae lho bapak e kasih maringi sik bringosen kemo. Iki. Oh, iki gendeli ngene lho. Iya, iki tegel iki kaya ngene iki. Nyo, tak tambahi meneh sak. Aja kuwatir pokoke aku nek karo kowe iki kurang piye. Biyuk petutuk. Oh, yang ngres kali tak biyuki mesti petutuk. Iya, ora apa-apa lah. Mpun iki, Pak. Wis tegel nek kuwi saiki aku tegel nek kok kandha. Siro 4.6. Piro kuwi? 6. Piro? 2000 ping 6. 12.000. Ah wis apik. Ya nek mlebu kamar mandi ya ping 6. Ah ya. Mayan. Ya aku. Yo. Kok durung ngejak kowe. Heeh. Apa padha-padha wedok ya aku limbuk kok. Ah iya ya ora apa-apa nek iya. Mau gubuk asmara diaturake Mbak sapa? Mbak Eka. Oh iya. Genderan saiki arep nganu ngaturke sesideman. Iki ana sesideman ya ana sing nyuwun, gubuk asmara ya ana sing nyuwun, kijing miring. Kijing miringe. Ayo Mas, ngono kae. Ya, monggo diaturake sik. Monggo saiki gentenan no. Ya, sapa genti Mak? Sik. Aku bingung to iki. Ya. Alon-alon rasa kesusu. Wo, podang kuning sik. Oh ya, sing kemarin nyekar podang kuning Mbak Elisa. Oh ya, diaturake. Iki pawuhane kok banget podang kuning no. Ya. Alon-alon Mak. Ayo. Yes, geng dalu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pak Seneng. Halo. Nggih. Aku dobleng ya. Aja bleng to, Pak. Titik-titik ngalamun, titik-titik ngalamun ki aku ki mikir apa bur ler-leran. Iya, ya ora apa-apa, Mak. Mboten sakit sare napa wae wenjang. Aku ndek penyakit elek esa. Pripun? Kuwi anggremune bar mayang ngono mapan jam 5:30 wis tangi. Mongko wis ora iso turu meneh. Direm-remke matane ya wis ora iso. Mboten sakit. Bisa turu meneh jam 4 sore, engko jam 5:30 wis toto-toto, dadi aku sedina iki tapi paling mingpol turu 2 jam setengah 3 jam. Wah, nggih kurang sanget niku. Kurang sanget, kurang sanget. Kirang sanget. Kurang sanget. Yo kurang sanget. Nek sanget iki digarang iki mambu ae sanget. Yo nek sanget iki banget. Nggih. Berarti pasien kudu konsultasi kalih kula. Konsultasi ngapa? Duh. Salah satunya insomnia kuwi mergo pikiran stres. Jadi kuwi kudu dikonsultasikan karo psikologi ngono lho. Kuwi dikonsultasikan mengko ben iso sare. Ya anggap aku wong stres ngono ya. Ora, kuwi permasalahan Yuan. Oh. Duwe masalah ngomah ngono, mbok menawa karo bojone ana masalah, apa karo anake ana masalah, ngono kuwi, Pak. Anakku sih cilik-cilik kok ana masalah, karo bojone ora tau ana masalah. Mboten nonton. Sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Iya. Ayo masalah e apa? Mbah aku iki jeneng wis ngene iki ana. Iki mbok menawa umur. Oh iya, saya tua kuwi angel turu. Lah terus kreketan tak nggo lunga mancing. Mancing iwak angel dipancing marai mangkel. Wis pokoke stres pokoke. Iya. Ya wis ora tau kebenaran ya, ora tau kebenaran ya wis tak lakoni dhewe. Ya nembang asa. Nggih, napa mau pemundutan pedang kuning nggih. Pedang kuning. Nggih, siap. Apa yo golek nggon sing kira-kira adem, sing kira-kira anyep dienggo sare, Mak. Wes korean gawean malah masuk angin. Iya. Awong AC kowe tak sogok kok malah saking ademe. Iya.
taun rada panas kok ora gelem sogok rusak. Ya wis ra apa-apa. Yo, alon-alon sa. Nggih. Nadyan wujud temong peksi podang kuning ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dati tombo eso awan ning omah wis ora krasa Mana
Tambah apa Mbak Arisa kena nyuwara no? Iya. Saya tambah sigra, saya tambah cetro artikulasine. Iya. Matur suwun. Podangune wis diaturake. Ngono ya, Mak. Iya. Pokoke engko digawe sing pungkasan fragmen Den Mas Broto Cilaka. Iya. Kok cilaka piye ora? Mung suwe iki suminten ora mengidan nek iki jan ngeri no. Iya. Ayo ganti Tatin. Ya, sing disuwun karo para pamirsa. Ya Tin. Tatin. Nggih niki ngadeg lagi. Suwi ya. Kancane iki nek ngadeg nyat-nyat-nyat kowe iki ndadak. Endi sing benake wiron? Endi sing lempet weteng? Ah ya wis dadi kesuwen, Bang. Apa nih sing dilempet? Agen ora ora ganas-ganas tim. Mboten ganas, men melek lho, melek-melek. Hah? Melek. Melek-melek-melek, lir nglilir. Iya. Aja kuwatir, tenang wae wis pokoke santai nek aran. Heeh. Lah ngopo kowe mesti sira? Takon melek lho, melek lho. Melek iki lho, aku wis mau ke mayang genah. Runtut ampe kok dilek-lek. Runtut tau le omongan besasur donor rene kok. Besasur besasur. Besasur ki tembung apa? Di apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek amono mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan aku kok manut terus kowe. Lah wong mikir nang arep kok ya ngene-ngene. Ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Ra weruh apa? Ayo terus meng gagap-gagap kok kene ujug ya. Mang ngene iki. Dipaske iki lho, paske. Ha iki pas. Nah, ngono kan seru. Ha ya seru ket mau ya seru kok rewel wae ora. Iya. Ayo gawe, gawe nambang. Kok yo ndangak terus? Ajare kon nglangak, kon ndangak. Tak kon ngepaske nggon mic. Heeh. Kowe arep kan opo piye gandrung rupak duku iki? Emah. Heh? Di aku. Kok wedi piye to? Ngawur e kae. Sopo? Dukuwe. Lah yo ora apa-apa jeneng gandrung kok ngawur, gandrung ki yo ora ngawur kok yo. Apa piye? Ajare Mbak Ani. Aku wis pimpin to duku iki diplekoto gendhi ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Ora apa-apa karo kowe, kowe sing digandrung kok karo Ani. Duku sing digandrung. Wah, mesti apik. Iya. Apa piye? Manut aku. Eko, rene Eko. Iya. Serai iso ngadeg. Sapa? Dukuwe. Oh, ngece wae. Sing nguasani kasagran iki sapa? Ya
Sejan. Nyeneng kene. Geleleng. Oh, kae. Sing aku surjane wis disingsingke lengene kae kaya. Ya wis kaya. Oh, le mlaku wis. Jame mati lho wi jame jing. Jame mati. Oh, mau tak takoni. Lah kok nganggo jam. Akarmu gak panggung jam piro kok mati. Oh ya. Mbok nek mati aja dinggo. Kayak wong tipis. Ah, mutarawe. Kan ngopo iki? Ya mbah, mana dalange kan ngopo? Kan ngopo? Ajare iki pamundutan dulu nek ora percaya layange ana buktine. Oh, bintang tamu Pak Duko. Prestatin saking kelompok gandrungan Framen Suminten Kandang Puger Asri. Yo nek Tatin yo ora wangun dadi Suminten wong alusan kok. Tatin ki alusan. Heeh, aku alus. Kaya lembut. Tatine cempluk. Yo. Dukuhe gentro. Gentro. Eh gentro, heeh, nganti gentro. Wis ora apa-apa. Yeah. Iki gandrungan ning etok-etokan. Ayo rasa wetu. Wong aku mau wis diweling karo bojoku. Napa? Piye? Diweling piye? Mas. Hmm? Nek kowe isih seneng karo aku. Heeh, terus? Le gandrung ora mesra-mesra ya. Eh, nek wis mani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang di bojo lho. Kene endi ya wonge ya wajan. Piye, si Dora? Ampun kondo sinten-sinten lho, Be. Ya ora apa-apa wis. Bener Tatin kuwi jare seniman ki profesional kok. Ngono. Hmm. Demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Demok ana iso. Demok wae ku dhewe kok. Ayo mbok gek ditemok. Wis, tak weruh. Kan nembang napa iki? Ayo gandrungan kok ngono mbakno pesok. Ha iki tak liriki ketoprase, turuk-turuk terus go Tatin ki dadi cempluk arep ning pasar cegat karo gentro. Mandeg pluk ngono. Rada kasar wong gentro ki anak-anak isra bangsat. Oh, aku nek kon kasar glem, ayo. Wah. Dadi nek kon mesra wedi nek nang omah. Ora apa-apa mau bodho kok wis nyalami aku kok wis. Jare sing ora setuju wayangan wing bojomu tho. Setuju kok. Oh, jare muni mau ora setuju mergo nek wayangan kowe iso gandrung sinden kuwi terus ora setuju. Sayo Mas, lek tuk-tuk tak kasar kene. Ya, tuk-tuk. Aku saka ngendi? Sangaremu. Neng? Kok ngono lho masjid ke? Wah. Tok. Ayo, kok klimate? Ora apa iki tukang kenthong le bare ming sithik kok. Le kenthong ya sak arepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Le bayar sportif ya. Kenthongan kok iki mau ming ngomongke ketoprakan ora kewayangan ya. Iki sida gentho. Gentho. Kentho kok gentho lho. Gentho nek gedhe kowe wangun gentho mane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentro. Cempluk kurang kasar. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke kowe. Piye ngopo to, Tho? Ra apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok iki. Oh, ketoprak edan. Tuku karcis larang-larang ming ora kaya ngono. Mandeg sik plu. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Nah, ini tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe arep ngendi? Aku arep
leh. Lah kowe ngopo tekan ngene? Mbok ngalih, aku arep liwat lho. Omahku ki kene kok. Lah ya ngali ya aku tak liwat. Ya lek liwat to. Ken. Wah, iki ra dadi nek carane ngene. Pancen tak gawe ra dadi iki mergane iki. Darane iso masuk rumah sakit ya. Gagas pemaine mandek sik to, Yu. Aku ki pirang-pirang dina nyegat kowe nang kene, Jeyu. Nah, nah. Ini ora kudu persis to? Ora kudu persis. Aku kok persis aku to nek kowe dadi dalang. Cilak ngantuk iki cempluke. Wah, kowe cempluke arep ndi? Hah? Arep ndi? Arep liwat. Ya kene metu kene liwat ora mau ado-ado. Yu. Aku ki wis suwe. Gon kulam lamen karo kowe pengin sak pejagong awit aku kuwi duwe rasa karo kowe ning nek kowe ora gelem ngomong ora gelem nek gelem gek kaya ngopo gek ndang kepiye kok kabeh mbok omong kene terus aku kan jawab apa lah ya sak isa-isane le wangsulan pokoke omong ora gelem kok ya siji-siji kok kabeh ditekokke. Ayo engko terus le wangsulan drindil sing akeh kae wong ora gelem. Ya siji, aku mah karo kowe. Ya wis. Ya sik ngalih. Aku ki wis ngalih kok. Gek liwat to. Ya mah. Mengko tak cekeli. Apane? Lho, sak karepku. Gek liwat to. Ya enggak aku. Gelem mo? Mah. Ora gelem? Ra. Weh. Lah iki. Iki sing marai anu. Es gek liwat to. Tak wenehi wektu nggo liwat mumpung aku sabar, Bro. Nek aku wis ora sabar, kowe tak rudo paribeksa. Ya ora kena ngono kuwi. Kena. Ya ora, aku ora seneng karo sakarepku, aku wis dikon jalange karo ngopo. Lho, lha apa? Kose, aku ora melu-melu iki. Kone ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku gak tau mlebu kok ya. Mlebu ngendi? Setelah mlebu. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sing. Aku tok katut-katutke. Lah sing ngundang kene mau kowe. Lah ning aja ketoprak iki ora ana dalange kok. Oh, aku dikon dalange piye? Lah skenario sing ngatur kowe, Ji. Are ra aku rame ngajari ketok. Kowe iki ngleyel banget kowe iki. Ten. Ten poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden kok. Piye? Ana apa? Kok wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ra ana apa-apa. Gentone iki ya jiri. Gek liwat to. Nek pancen kuat liwat liwat to. Aku ora ngegegekileh umliwat. Ning yo aku tak cedhak karo kowe sak wentara. Ora sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. Sampeke piye? Sampeke ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wong Indonesia asline. Ah iya, aku kuwi ya wong Indonesia. Ana sing bakal tak omongke karo kowe nek nyatane aku ki arep seneng karo kowe. Lah kowe gelem ora? Oh ya ora, ra sudi no. Ha wis mesti ra sudi. Gaweanmu mabuk, maling apa-apa tok tandangi kok arep. Waduh. Ora yo. Lah ya nek jenenge gentoke gaweane ngono ta? Gelem wae, mengko tak wani dhuwit. Mah, padake aku wong. Ora golek maling. Apa? Iki dhuwit resmi. Dhuwit resmi yo kae nek aku ra seneng yo, padake aku barang apa piye tok tuku. Wis ora gelem tenan. Ora sudi. Eno. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane ala kleru to. Sedro papelok. Kleru ningkat wae ra popo. Jak jenenge gento ya. Gento sak isane pelok. Pelok kok. Ya omong sikek no, pelok Mas ngono. Ketoprak, ketoprak wis pentas kok.
mesti larak leru ta. Aturnya penonton bubar kabeh. Iki kita itu nak tahun ngarep aku rananggap. Orang sampai aku yo raiso kita itu tahun ngarep. Aku remuk nih ini. Raiso aku nak mengregane ajek aku raiso. Alah. Ostik. Asmono. Yo. Tuhu mesti kaneng. Gendho kok suarane apik. Sarwa salah aku. Aku ki wis le dadi panitia rekoso nang kene sih diplekoto, diklerokke wis sing digandrung ra gelem. Kowe gak dapukane elek banget aku ki. Ya ora apa-apa kok. Piye? Kanyo Pansemata Sandiwati Kayeni Rupi Dini ora kena maju-maju seto wong ayu sekang lati ora apa-apa. Nek kesandung. Ora apa-apa. Aku sing penting kowe cedak. Ngomong apa? Kok ora ngomong sing jelas. Tenan ati kono terbatas, mesti cedaki. Ora, Mbok Sandirana ngono lho. Aku pengen dene. Iki aku tok-tok yang ngedal lho aku. Tok-tok yang ngedal lho ya. Piye? Ngapa? Ngono ta. Oh, dhuwe mendem bisa. Latinya manggis kangen aku yang mendene, wiwato. Kok orang ngadang-ngadang yang ada kowe? Ngalih? Gak. Aku harap rana lo, harap mulai lo. Aku harap rana. Ya. Lah jalannya sempit. Kowe rene, aku tak sih. Aku, kona aku. Eh? Ya rana aku. Eh? Kona ngono kowe toh? Aku harap rana aku. Ya kan, buat melek, matanya ini melek. Waduh. Oh, nek rana melek ini, ngenang ini, nek nyablok lingane kok. Jok, harap. Is nang kene diajeni dukun nang kene dimata-mata. Lah nek tangane ngene-ngene nek merem koyo nek nyamplok sing ora apa-apa. Prof. Jenenge genthok. Wis wani nang panggung wis wani kesamplok. Eh, ya jangan. Eh. Kowe do seneng aku. Mulai remuk. Remuk e ben kapok sakai kok le. Netro kocak rintri gobek
Sastra, sastra gubit. Wong kok lek kaya ngono lho. Sing sak pojok kowe. Mah. Mah. Nek amon nganggo mic. Didep ora jenenge dinggu. Nek dinggu iki dinggu. Ya sakarmu. Pengen nih buat apa ke mikir sakarmu? Ya bener kuwi kok ya dinggu iki. Bener aku. Aku ya gelok-gelok ya nang bener kok. Ora napa lu? Mengkon manut kowe kok ngayale rajamu. Ya wong nek aku ora gelem kok manut. Aku sarmu gak harap liwat kene lho. Aku kuwi nyawang kowe. Ki wis seneng. Ya wis nyawang wae rasa ndumuk-ndumuk. Rasa nyedek. Mak, tutup. Gelem apa ora? Kok malah melu-melu? Aku main nutuk kono gelem apa ora. Pengen melu ngetoprak piye? Ra mah. Mah rawani aku. Rawani ya? Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kaya dekuwe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kok ya wedi. Ra. Saiki ra wedi? Aku nek kon kendel-kendel aku. Ngopo? Aku ya wani ngopo? Are ngopo? Are ngopo, ha? Aku ra ngopo kok. Are ngopo, ha? Biasa. Biasa wae ora usah ngono kuwi. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani. Biasa wae ora. Oh, padake apa? Pinggir nang tak liwat. Jare mau wani. Lah ya aku wani liwat saka kene. Aku dok-doke genti sing saka kene iki. Ah iya. Terus piye? Aku pindah ndak mung monoton. Terus piye, Mang? Ambo. Aku mayang kok kono mesti ketoprak. Ora ngerti. Kapokmu kapan? Wah, lah iki nek kelangan kang ngene iki cilaka iki. Mergo arep tok tabrak mah lho. Mas engko kendangane ben iki joget kaya ngopo? Digawe sing joget. Oh iya. Ora sing lomba ngono kuwi. Iki lali tenan iki aku. Lali ya. Lah sak kemane aku ya ora ngedok. Oh, bar netra kopyak. Saiki utek kopyor. Oh, utek kopyor. Wah, nang panggung ki angel tenan lho. Sing guyu garek guyu. Lah iki momenten aja aku kelangan kang tenan aku iki. Kok dieling-eling sing ngarep mau lho, dieling-eling. Angel. Angel. Ya pokoke sak nyambung-nyambunge. Ya waton wae waton muni. Klopo mudho. Lho. Apa? Wong gandrung kok klopo mudho, klopo mudho. Ya klopo mudho ki tegese cengkir, ngono lho. Sopo? Nek ki kenter iku. Ora, cengkir, ngencengke pikir wong tresno iku kudu kenceng pikire kok. Apa? Yen tanpiso kandeng. Konco. Kendhok iki njogak piye? Dawa men ya. Kowe karepe arep kepiye to, Tok? Karepe men kowe katut rono ditarik. Kok kaya ngulur-ulur apa ngono lho? Aku lek mung nyekeli ya kenceng banget kok. Mula ditarik ya ora nyedak. Rene ya. Aku ki tresno tenan lho karo kowe ki. Mbok rene ya. Ora aku kukur-kukur mbok ngene ki sadis wae urung. Wah. Aku ki arep ngukur kowe ya ora. Kono wae, kono wae. Heh, ora ora. Napa ta? Tak pengso nek ora kono. Wegah. Emang la
Yo bentuk. Piye, Mbok Nono, aku ki tak muleh, aku ki silak digoleki sih, Mbok. Aku gelem bali. Ning nek wis tok wang suli. Apa? Kowe seneng karo aku ora? Ora. Wis suwe. Aku yo ora seneng karo kowe sak tenane. Ya wis, ning ayo urip bebarengan karo aku. Piye? Apa? Ngapa? Ya meng nang kono no, lungguh-lungguh kono opo nganti kene? Kowe kepengin di tok parut gundule. Wah. Lah iki. Kayane ora nggo parut karno tok parut iki. Wis nek ngono aku tak bali wae. Nek kowe ora gelem. Tok tok tok. Eh aneh dikose kok. Are mulih ben mulih. Oh, tengok kono sik kok ora tanggung jawab kowe. Kowe iki wis nganu lho, aku nek ora tahan iki mau iso jantungan lho. Gebrak tatin sing kaget aku kowe. Kowe ora, iki engko tatin sak tembangan. Ah terus engko kowe gandrung neh ning kowe dadi Dermas Broto doyak-oyak suminten. Ah kuwi memang pengen ta? Pengen sing ana sing senenge ta? Lah engko calone disenengi kuwi. Eh tenan. Lah piye? Gelem apa doyak-oyak sik engko le nembang keri? Saya nggak ingok kono. Eh? Apa leh tembang kiri tu ya uyak se. Kita ben nyambung tu ya uyak se. Gue tengok se tin, gue tengok se tin. Ra, aku pengen krungu suaranya. Oh iya. Oke. Okay. Iki saya ana po, saya ketopraan po. Ora, aku iki kon. Kon bang. Kok ejik kaya seneng terus to iki? Hah? Kok ejik kaya seneng aku terus? Aku bajut dadi gendol. Terus maksudnya? Ya pokoknya aku nek urung medun aku tetep pengen dadi gendro aku. Lah ya, kok dadi kae lho, Broto. Lah aku rak mengko. Lah ya, lah saiki wis ra. Iki aku wis tetep gendro. Terus karepe? Ora ndek karep. Wong iki ya asine ming nantang tok nek tok tenani ora wani duk kowe iki. Engko nek nekat tenan aku ya wedi e. Ya iso kuwi. Niki kan apa? Apa ki mau jenenge tembang Wedang kuning apa mau wis ro wedang kuning mau. Sampun. Bubuk asmara? Mpun. Sik sabar, sabar. Iki lagi dak teliti. Sesideman, wau. Heeh, sesideman. Heeh. Wis yo. Yo. Terus kok madhep rene terus Pak jenengan? Ya ora apa-apa, gawe penak wae. Andelok dukuwe kuwi aku seneng. Niki kan dukuwe. Lah iya sesideman. Sesideman. Heeh. Ya isih dadi kentho. Ora, kan kentho terus. Karepe. Lah le sesideman aku dadi apa? Ayo dadi kentho. Lah iki wis ora gelem dadi anu, Cek. Cempluk ora gelem wis ora cempluk ora. Mulai? Ya. Wiwitane sowan menyang kathok kutho kathoke sapa iki jame ya mati ngene tatin ki ya mati ya ora deloknya didelok ki jam pira aku lak sing obah tanganmu maksudnya jame ya tetep ngono meneng wae ngono kuwi oh lah ya, duk gue ya piye ya, lain jelas ke wong ya bener kok ya, ya bener kok aku kok sing ngurep ki tanganmu nek jame mati jam itu barang mati ya Sawan menyang
Sing ngantuk. Ketoprake bubar aku ngantukne. Iki aku ya tetep burung entuk medun. Burung. Wah, ya kelakon lemes tenan iki ning dhuwur iki. Kowe nanteng nang ngono sik. Lungguh entuk. Entuk ora? Sapa? Iki lungguh entuk ora? Aku iki ora krasa kok takon ngadeg nang ngono iki arep nyawer ora, ngono lho. Oh! Lah iki lagi gendinge iki lagi buka kok kon. Oh iya, berarti dirampuke sik. Ayo didelok jogete gawene sike kok. Oh iya. Jogetmu kudu apik kuwi. Nek apik pira? Nek apik pira? Wah, lah nek kon regan ngono kuwi wong aku kuwi cah lumah. Cah nyanyoh watone iso gawe lega pikir. Wah. Tegese jogetmu. Yo, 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 yo. Mengko ya. Saiki bawa sik. Yo. Bandara Treska Yungyan Slendang kuning Kang saking Wuke Neno. Sopo? Sing kurang permono sopo? Gento? Ning wasis a ngung ngrom angung ngrom Bendara Lelole Tiah Sulestyo Pijer Ngincangake Alis Terus terasno Terus terasno Sesideman jogete mung ngotal ati lho. Ya mengko wong urung kok ya urung wayahe. Oh, iya. Sabar. Oke. Liwat kincanging
Biasa wae ora kok Mas kawan. Kang Mas Broto, Mbak mriki ta. Ayo kae diceluk karo saiki dapu aku halus. Brot halus. Oh. Iki wis ora gentho meneh. Ora wis. Wis kowe wis pokoke karo Suminten ki mohne Sumintene sing ngethek terus pokoke. Suminten. Tak omongi yo. Pripun Kang Mas? Mbok aja kaya ngono kuwi. Didelok wong akeh rak salu to. Mboten sah. Isen. Kalau kan tresno kalian jenengan to Kang Mas. Kang Mas, mbok mriki to. Aduh. Kang Mas, lak jenengan nggih tresno to kali kula? Ora pati kok. Ora pati. Mbok jujur to Kang Mas. Iki mbok kandhanono. Allah. Ayo nek iso dikandhani kok kuwi. Kang Mas. Allah. Kapokmu kapan? Mbok mriki. Madhepok ning aku kene lho Kang Mas. Sing sabar, Bu. Wong iki ya mung ning panggung kok, Bu. Kang Mas. Kang Mas. Aja ngono kuwi. Ora kandhani riyen to. Nggih, mbok madhep kula to Kang Mas. Kang Mas. Aduh. Kang Mas Broto. Lak jenengan nggih tresna to kalih kula. Aduh. Kang Mas. Ya ampun, kumismu, Mas. Ya ampun. Marahe menusuk, menusuk kagu lho Kang. Kang Mas. Sik-sik to, sik to. Jane kula nek jane jenengan niku tresna mboten kalih kula. Sik to, tak genahke sikik. Nek rondok rono. Nggih, nggak mriki to Kang Mas. Ben mboten ilang. Mriki. Pripun? Ajeng ngentingan apa? Kowe iki seneng entuk. Ning nganggo tatanan. Dadi ora kok ngodor wae. Lah nggih, terus kula kan pripun? Ya yang lembut lah. Oh, lek matur ngaten. Kang Mas. Wah, nek iki mendesah nek iki. Napa jenengan tresna kalih kula? Alah. Kok ngurip kok kok ngene. Dukuh liyane aku ya ning ora ta sing kok ngene iki. Pon to Kang Mas. Pacare jenengan mau ajeng pacare. Wong kula niku tresnane kalih jenengan kok. Kowe ora urung ngerti pasuryane Pak Carik to. Mboten, kula tetepan Kang Mas Broto. Aku ki dudu Broto. Aku kemindu kowe lar kono ku ya. Mboten tetepan Kang Mas Broto. Walah iki. Kang Mas. Iki aduh. Kang Mas. Iki lakon opo? Kang Mas, pokoke jenengan Kang Mas Broto. Neng ngono engko malah tak sawer. Neng nek jaluk gendong ngono kabotan aku malah. Neng jenengan jujur riyen tresna kalih kula mboten. Ya ning aku kita omong ya. Mbok polahmu ki aja ceniningan. Kang Mas. Kendang to. Apa? Lamater nek seneng karo aku. Ngene wae. Kowe tak sangoni mulih omong karo bapakmu. Nek wis ketemu karo Mas Broto. Terus? Ya, mung ketemu Mas Broto ngono wae wong aku terus ya ora ngerti kok. Kula disangoni. Terus kula mantuk. Mantuk. Terus kula? Ayo wis pokoke karo Sanjang kali bapak. Nek kula pun ketemu Mas Broto. Mas Broto. Nyatane Mas Broto iki pancen ya bagus tenan. Lah nggih, terus mangke kula ketemu mulai kalian jenengan to Kang Mas? Kapan? Lah nggih teng mriki mulih.
tahun ngarep. Nggih to Kang Mas. Ayo nek aku nanggap. Nggih pon saniki kula nyuwun sangune. Suminten ki ora gelem kon lunga kok kon lunga gelem piye? Suminten iki pokoke njaluk diladeni karo Mas Broto. Iki ki sing anu ya aku kok sing kayal kono. Iki mau wis arep gelem ah. Sutradarane aku kok pokoke Den Mas Broto ki dieret-eret pokoke kudu gelem. Iki ngene. Terus kowe aja manut sapa-sapa. Manut aku. Kowe rak tresno karo aku. Lah engkek. Iya, Dok. Berarti jenengan pun tresno karo aku lho. Kupingku ki nganti mangi. Ayo. Kang Mas, mampir kita. Ya ampun, Kang Mas jenengan. Kok kebebet aku ucul, bebet aku ucul. Iki mau lali ora tak taleni. Banyak tok sengaja ora tok taleni kok. Aku ngerti nek soalnya digandrung Suminten terus ora tok taleni. Ben Cahayu. Nggih. Aku tak. Kang Mas kula dipelok. Iya. Ora gelem. Aku aja kaya ngono. Kuwi sing serius. Dapukmu sampean iki aja kaya ngono, Den. Aku kuwi putra adipati lho. Oh, jarene Pak Dalang aku putra. Oh, jarene aku. Aku putra adipati kok aja sembrono. Iki ning dalan dingertani wong akeh. Iki minten terus lucu-lucu. Aja sembrono. Iki tenanan. Oh, toh. Ngerti tembung lucu-lucu terus. Oh, apa? Ten Cahayu, kowe ra ngerti aku. Nggih. Aku ki sak ora-orane wong ya putra Nalendra. Nggih. Tegese umpama kowe arep tresna karo aku lak ya nganggo tatanan. Lah nggih, lak jenengan nggih tresna ta kali kula. Polahmu yak-yakan e. Ning kula kan saking tresnane lho Kang Mas kali Kang Mas Broto. Iya nek ya ora napuk kuping, kupingku nganti mak nginge. Niku saking tresnane Kang Mas. Iya. Ngene ten. Nggih. Umpama kowe tresna karo aku ya kena wae. Jejere wong wadon muno wis sak jam maklumrae nek seneng karo wong lanang. Iya ta. Mulane nek wong tresna kuwi manut dikandhani karo sing ditresnani. Nggih. Lah kula kudu pripun Kang Mas? Ya biasa wae rasa jeniningan. Lah saking tresnane kalian jenengan, pokoke jenengan kudu tresna kalih kula saniki gak kepripun. Tak sangoni mulih ya. Saniki? Heeh. Terus jenengan terus kowe bali lungguh kono kae rampung lakone. Mangke dukane Pak Dalang. Dalane ora melu-melu. Ayo, kowe mau jaremu ora melu-melu. Ya nek tak rampung nggih, nek ora. Ah niki manut Pak Dalang. Kowe tak sangoni bali ya. Kowe iki rak Cahayu, cah pinter. Ngono to? Nggih. Mulane tak sangoni terus kowe bali. Mangke mantuk kalih kula ta? Ayo nih mantuk nih dewi-dewi orang bonceng aku. Lah jenengan gak terus napa kali kula? Lek tak kontrol noki wes baik wes ya. Kau tak sama nih mulai 10.000. 10.000 entah apa? Iki mau kok lengser kok 10.000 toh? Kok duko kere toh? Aku kuwi seneng doneke kere mbangno doneke wong duwe kuasa grandhe kok. Kang Mas gak gak ndang to. Kowe. Nah, kene iki iso digas barang. Kang Mas. Iki sangone akeh. Nggih pundi ditokke. Pi. Ditokke gelem ra? Kok dadak ditokke? Lah kok oh iya nih, nggak kabeh mawang. Oh iya. Neng terus mulai ya. Kono tinggu jajan apa topo, tinggu sangu bapakmu. Nggih. Bapakmu tuh kok kayak rokok sak lencer wae rasa. Neng jenengan tetep mangke ketemu kula ta, jenengan terus nokale kula ta. Nggih to Kang Mas, Kang Mas Broto. Pokoke jenengan terus kula nokale jenengan Kang Mas. Iki lelakon apa? Tuku ketan nembrapatan bari
kaki kamu ini apa ini? Karena jangan ngetan, Kang Mas. Kang Mas. Ini mau jadi wangi nambah nih. Kang Mas Broto, pokoknya kula tresno kalian jenengan. Iya, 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 iya. Ngatek, ngatek. Ayo, ayo. Mak, dicium sih. Lengkut si Anoso kencang-kencang. Cium sih, no. Yo ngatek no, ngatek dah yuk. Cium sih, Kang. Ya aku lihat pemain nangel lo kau ini. Ngamang. Iki lo, iki yang cah ganteng iki. Ma. Iki yang cah. Makanya jenengan yang paling ganteng. Ngamang. Cium deh. Aku rarap ngomong ini ya aku. Le omong angel iki. Gantul-gantul niku pripun iki? Anu, golekno kembang menyan apa-apa iki? Kang Mas. Neng adek kota. Nek kula dicun. Ngadek kok. Lah ngono. Kene rontok kene rontok kene mentok disawang dadi nah. Ten Cahayu, kowe rak wis tak sangoni. Ngoto. Engko matur karo bapak. Pak, Kang Mas Broto wis nyangoni aku. Lah iki tak nggo tuku gula teh karo rokok. Wah, kowe dialem nang omah. Terus mangke jenengan lak teng dalem kula ta. Terus sanjang kali bapak kula. Aku tak njukuk uduk sikik. Terus njukuk uduk montor. Ajeng nglamar kula. Ya ming liwat. Lan jenengan berarti ngapusi. Ini lak paling ora kowe wis ndelok aku nek liwat. Ning mboten pokoke kula kalih jenengan. Pelok, pelok, pelok. Aman nek mboten mangke kula liwang lho Kang Mas. Aduh. Ten eling yo. Eling ten. Leling. Waduh, iki eling wong tenan iki. Yo, dadah. Rembuk liwang. Broto iki durusi lho. Ora arep ngurusi. Kang Mas Broto. Wis tak sangoni. Niki dibenake. Kang Mas niki dibenake. Duh, iki lelakon apa iki? Ya rondo rono, rondo rono. Kok ndak ngembruki Mas iki. Niki ucok. Mang selesai peke teng jero. Mbok tulung Pak Sare. Mang mriki sekedap. Ngeglo wonten sing ngucul. Ning kula pengen njenengan mang niki kan nepang. Ning ngene wae ya. Di ngene wae ya. Ora usah perlu disuwel-suwelke to. Lah niki mang dislesepke ngenten iki. Aduh, jan lakon apa? Iki neng liyane apa ya ngene iki apa piye? Ha iki khusus neng kene kok tak siapke kok jenengan kok. Pokoke sementara aku akhirnya mikir sapa-sapa iki. Nah. Iki laku manggung ngarep tenanan iki. Om dalemmu ngendi Pak Duko? Eh? Dalemmu ngendi to daerah kene?
lor masjid kuwi. Oh. Coba saiki kon meneng sik kabeh anteng. Piye? Yeah. Sik, kuwi anggere ana swara gelas pecah piring pecah. Ah, sing kena bojomu ngamuk nang omah. Ora kok. Bojoku sabar nerima. Bojoku kuwi wong nomor siji tenan mung kowe aku. Mau jare wedok kok jenenge sabar. Lah iki dalange ya melu selenco iki. Eh bar iki selenco ha iki engko sing grep sapa iki? Eh apa? Lah kok mau jenengmu bos sabar. Halo ya disel gunake kae. Kapokmu kapan yang Agnes? Yang Mas dilapi. Dilapi ya. Tak kita. Ayo dilapi. Yang Mas dilapi. Weh. Kangen. Ora kuat. Kusi. Eh, wong tuwa kok diperkutuk kok ngene iki. Ora ngene. Nih. Mbok salah siji lho ne. Perangkat kodho ciri-ciri. Sing remuk mung aku dhewe nek ngene iki. Ya jenenge perangkat ya kebersamaan ya ala. Masa isi tak kira ki nek disangon iki wis mulih bul-buli meneh jojo malah aku sing liwung iki dal liwung aku tobat tenan aku iso kowe monggo duet kali kula. Nah, kalau mari. Oh, nek aku nembang kowe mari. Nggih. Oke. Baleni saka awal apa iki terus e? Awal. Tati le wong ati kuwe. Nalikane sepi kowe iki dapukane suminten edan.
terus tak apusi gelem manut mule sangoni ora kok njaluk meneh. Lah nek jenengan nyanyi wau kan kula terus mari. Iki etunge wis rodok mari. Nggih lah mangke. Heh? Mangke kula kumat mleh lho. Wah. Oh, medeni lho nek kumat kedua medeni lho iki. Ah iya kompori kono. Manaku sing remuk. Iki ming garis siji ning kowe kudu mari. Yeah. Wah, tipis. Wah. Kendang. Wis apike kowe nek kanane kok ngene iki sesuk taun ngarep rasa wayangane kok. Tak pikir-pikir kowe ajur yoan kowe. Hooh. Kendang. Ayo. Sabta Pandhita Ratu. Sliramu dadyo ing sisiku amuki koting lilani aku bakal kinowo mati wis Kang Mas kowe lungguh tak tambani lungguh tak tambani. Lha lungguh mbok sing wangun to. Lah kok ning ateh-ateh. Tenan lho, mari tenan lho. Iki engko patang wis tok kon edan meneh. Ora, ora. Nek iki wis. Wis. Wis sangu ya dipas kok. Kenten. Wes mari tenan yo ten. Kowe mulih matur bapak, nek wes ketemu karo Mas Broto, wes ditembangke, wes disangoni. Yo. Wes kono bali. Matur sembah nuwun Pak Dukuh. Yo. Oh, marine mergo dhuwit. Wes aku yo tak bali. Ya yo wes kono. Kowe yo ora dibutuhke kok nang. Lah, rak tenang. Wes ya, ten. Nggih. Penake. Eh, lu nunggu sing cetha ora ngadah-adah. Iya, wah, ampe Pak Duko iki. Iya. Eh, saiki terus mule dileki, njubine akeh beling ora. Engko nek ngerti-ngerti terase wis akeh beling-beling nak ya. Terus rawani mlebu omah meneng jopo dilang. Karo dididik. Bu. Bu. Krompyang meneng meneh. Engko nyeluk meneh. Bu. Iya, ya ora. Bu Dukuh ya wis prisa nek Pak Dukuh ki jiwane seni. Ya iya. Bu Dukuh ya wis prisa nek Pak Dukuh ki lara jiwa. Anu jiwane seni. Ya ayo diteruske dhisik critane, Mak. Iya, Nger. Belok meneh bae belok. Oh iya. Belok kanggo apa? Ya pelok ya srepek kok ya nganggepe kono kok. Iya. Karepe sing dituthuki mix slendro-tro mesake ora. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh, kae lho, pate sengkune kok ketoke kaya ngetapake para wadya bola. Iya.